Gong awak dhewe iki ora sida mboyong endang lara temon. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura arep mboyong endang lara temon dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya. Aku ngopo? Aku ngomong tok, aku MC e. Wo. Mangrengga ruming puri mangken tanpa siring. Kang mamas-mas muruping langit Ilanya Wigna Mastu Purnama Sidhem Awigna Mastu silat mriwang jagat karana siran tandha kawisesaning bisana Sono sinawung lang kula pesta tantun lampahing Buddha jinantur tutur Tatela tula-tulat mrilap ting paradya minusita ngapa pramniskara karana gyati miyang jaman purwa Niwangsuk mono madine lho iki ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh jeng ngandika Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu ing Mandura pengayoman kula. Kepareng ingkang rai ngaturaken masegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubatara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yo, Yai Prabu. Akarya bombong raosing penggalihing pun Kakang bareng pun Kakang nampa timbalaning kadangku Yai Prabu Indrawati. Asung paseganing Yai Prabu wis tak tampa. Akarya suka marwata suta penggalihing pun Kakang ora liwat Pudyastawaning pun Kakang Tampanana Yai Prabu Kresna. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan mugi amawakana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa Yai Prabu Kresna kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ning Projing Ndrawati dina samengko iki Yai Prabu Indwaraka nun amit pasang kalimantapit Koko Prabu ingkang rayenggar burujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki ndak tampa sira ngabekti karo pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Setyaki kula pundhingga jimat paribih dayana ing kasantosan mugi mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Dimas Haryo Setyaki wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Datraya Projing Ndrawati dina samengko iki. Nuwun sewu Diwaji. Nadyan ing abdipun Patih Udawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Diwaji sembahan kula. Kakang Patih Udawa, nggih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun.
yen kabeh piranganing para nayaka para punggawa munggahing para kadang sentana ing Durawati ngaturke sembah kelawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih ingsun. Nanging aja lara atimu yen to Kakang Pati Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa paripaksa sembahmu ora ndak tampa. Waduh Diwaji. Lajeng kalepatan kula menapa? Menapa kula nandhang lepat? Upami kula kadakwa lepat dosa menawi badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala. Kenging menapa paduka mboten nampi dhateng sembahipun abdipun Udawa. Diwaji sembahan kula ing Mandura. Kakang Udawa wonten timbalan. Nadyan Baladewa saiki wis Nyakrawati mbau dendra minangka dadi nalindra makuthaning bangsa ing Mandura. Nanging aku ora bakal lali. Duk nalika aku isih muda tumaruna urip bareng kelawan wong atuwamu ya wong atuwaku bawa sakupa ana Widara Kandhang. Mongko yen ditonton babakan yuswa, diitung babakan umur, luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahing ngatasé taruna nampa sembahing Kadang Werda. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang? Mekaten sinuwun. Mula aja nganti kleru tampa yen to Kakang Pati Udawa ndak apa lamun duwe keluputan tumraping Baladewa babar pisan ora malah kosok baline kanggo nomboki kelawan kabecikanmu duk nalika kowe nggula wentah kelawan Baladewa sembahe Baladewa tampanana Kakang Udawa. Waduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka tasih emut dhateng lelampan ingkang sampun kelambah Kakang Pati Udawa. Iya mboten langkung kasih kecakno anggenjengan kula lenggah Diwaji sembahan kula Kakang Udawa kaya kowe ora kurang prayoga praptaning Baladewa ning Datul ya Projing Durawati. Nuwun sewu Kaka Prabu. Ndadosaken gagap gugup guragapan raos sing manahipun ingkang raying Durawati. Sasamunipun paduka tedhak wonten ing Projing Dewaraka mongko tanpa cecala ingkang saderengipun alit utusan gandhek sakembaran atur nawala agengipun paduka utusan Ayaka ing Mandura maringi priksa bilih rika lenggan menika paduka badhe kepareng rawuh wonten ing Projing Durawati. Saestu ingkang rayi nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Kaka Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya mijiki ampian paduka Kanjeng Kaka Prabu jimat semban kula Kaka Prabu pengayoman kula ing Mandura. Kresna iki kula wonten timbalan ing Adawu. Nadyan nembe kawiyosing pangandikan wae persasat wis kaya tumplak punjen sinundul puyuh. Kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggalihing pun Kakang. Nanging tata upacara kaprajaning kemengkono mau sayektine ora trep lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang ing Mandura. Ngelingi nadyan siadi wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning Projing Durawati pun Kakang wis minangka dadi nalindra ing Mandura. Nanging rasa pangrasaning pun Kakang tanceping pun Kakang kelawan siadi iki ora beda kaya nalika urip ana ing Widara Kandhang. Aja bedak-bedake. Dumesira Yayi wis dadi nalindra pun Kakang wis dadi nalindra. Nanging rasa iki aja mbok kiwakake Kresna. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mula tata cara upacara kaprajaning kemengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang ing Mandura. Sabab pangrasaning pun Kakang pendak-pendak pun Kakang prapta ning Projing Durawati iki tanpa beda pun Kakang bali marang Projing Mandura. Semono uga mangsa kala besok yen ana wektu lan titiwanci ingkang mirunggan kula warga Durawati bakal tedhak tetinjo marang Projing Mandura. Ilangna jiga kelawan pekewuh Durgama Sangga Runggi Mandura rengkuwen kaya dene Durawati. Yai Prabu Kresna matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Kaka Prabu. Ing mekaten tumuli kula cemadhong dawuh menggah menapa to wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Projing Durawati menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para sentana kadang tuwin para punggawa monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Durawati Kaka Prabu Mandura. Yai Prabu Kresna wonten timbalan ing dawuh kagiat penggaling pun Kakang bareng pun Kakang napak ana ing tapel wates negara ing Durawati akeh umbul-umbul ingkang pinajang urut ana ing Kutagara Projing Durawati. Kacena lamun Yai Prabu Kresna nedheng anakake Pasewakan Agung Kebasang Yogya katujuh nginu tumlipun Kakang Daya-daya munggah ana ing Datulaya selak nata ling rasa ingkang tan bangkit pinambeng pepanggihan kelawan Yai Prabu Kresna ing Durawati. Yayi apan pancen ana bab ing wigati
ingkang bakal pun kakang aturake kelawan sira Yayi Prabu Kresna. Mula aja nganti dina dungkap panampaning sira Yayi Prabu. Apa mbok keparengake rada mingset ngripun kakang sowan, kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya, Yayi Prabu Kresna, ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Long-long rambyang ningkang driya Rewang Candra katawengan sumo ing tias katuritan lemut kabyataning ojit ram remendri ya ma nawung kakunging wang wisesa kula namung cemadhong dawuh timbalan paduka Kanjeng Koko Prabu mugi pareng ambabarana dhateng ingkang raying Ndrawati. Yayi Prabu Kresna, iki wonten timbalan ing adhawu. Satempunipun Kakang prapta ning Praja Ndrawati iki ora kok saka negara Mandura. Dadi pangertenmu. Sepisan maneh pun Kakang matur, satempunipun Kakang prapta ning Praja Ndrawati iki ora kok saka negara Mandura. Mboten saking negari Mandura, ora. Pun Kakang saka negara Ngastina. Nalika semono Yayi Prabu Duryudana nimbali kalawan pun Kakang supaya sowan ing Praja Ngastina. Sawise pun Kakang sowan ing Praja Ngastina, pun Kakang didhawuhi dening Yayi Prabu Ngastina supaya nanjihake marang pekabaran ing Sibina Tumbuk Bakul Sinambiwara pawarta binandunging Karna. Pekabaran menapa Koko Prabu? Jagat ingkang keberbegen marang umandhanging Yayi Prabu Ndrawati. Ingkang padha ngabarake marang kahananing Yayi Prabu Kresna inggih babagan perkawis menapa apa pancen kepara nyata yen to Yayi Prabu Kresna kuwi dina samengko kuwi kagungan putra angkat. Kresna para gage Wangsulana pitakoning pun Kakang iki kanthi jujur aja mbok luwihi aja mbok longi yen pancen iya larah-larahe piye tumulipun Kakang nyadong timbalaning Yayi Prabu Kresna ing Ndrawati. Koko Prabu ngantos dumugi wonten ing malingan paduka Kanjeng Koko Prabu lelampahan ingkang lumados wonten negari Ndrawati. Apan kepara saestu bilih kalanggan sakmangke kula menika anggadhahi putra angkat. Dadi bener pawarta sing semebar mau Yayi Kresna duweni putra angkat. Kasinggihan mekaten. Lara-larahe piye? Kok sira siadi entuk putra angkat monggo tumrapun Kakang putra mono kanugrahaning Hyang Mahanasa. Apa meneh lamun siadiku nyelametake marang anake wong liya ingkang ora diurusi tumuli mbok angkat dadi atmaja. Angkat mau sayekti bakal gedhe ganjarane. Ih, Koko Prabu, mboten kula mundhut putra angkat saking para kawula tuwin para nayaka menapa Dimil Punggawa babar pisan mboten. Namung sejatosipun andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang raying Ndrawati. Nalika kula nedeng badhe manembah ing wanci dalu ngagengaken asmanipun Gusti Manjing wonten ing sanggar pamelengan. Mboten kanthi kanyana-nyana wonten ing mriku sampun wonten satunggiling wanita utawi wanudya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pamelengan tumunten kula dangu
putranipun sinten saking pundi piyambakipun ugi boten saged matur. Aturipun wanita kala wau kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing pundi dawahipun inggih menika papan dunungipun. Krana raos welas raos sing manahipun ingkang Rayi Ndarawati itu wonten lare menika kula angkat menika dados putra pupon inggih putra angkat kula. Lan sakmangke sampun mapan wonten negaring Ndarawati. Wis mapan ning Projeng Ndarawati, kasinggihan mekaten. Terus mbok paringi asma sapa bocah mau? Kondang kawenang wonten pundi kemawon Narendra Ndarawati sakmangke kagungan putra angkat ingkang namipun Endang Loro Temon Koko Prabu. Ladala Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Nuwun sewu. Tepunging wimbo rengunging pasuryan kadiwonten inggih badhe kababaraken dhateng Kang Rayi Ndarawati. Sasampunipun maduka Kanjeng Koko Prabu midhanget bilih Kang Rayi kagungan putra angkat inggih menika pun Endang Loro Temon. Lah iki ngene Kresna. Kepasang yuya katujing nginu. Satemenipun Kakang kuwi ora kok mung kepengin mundhut prisa, nanging uga kepengin nyatakake marang kahananing Yayi Prabu ingkang kagungan putra angkat ingkang aran Endang Loro Temon. Wuruhanira Yayi. Nalika pun Kakang prapta ing negara Ngastina, pun Kakang tinangisan lan Atma Jendra ing Ngastina, ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ing nalika semana tak dangu gandrung-gandrung kelawan putri Ndarawati ingkang jeneng Endang Loro Temon. Mula aja nganti kleru, pun Kakang nyatakake marang sira Yayi Prabu Ndarawati jebul pintenemune Yayi Prabu kagungan putra angkat kang aran Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Lah, yen ngono, babar pisan pun Kakang bakal matur. Sowaning pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana ingkang wigati nedya ngebun-ebune esuk anjejawah sore. Tegese aku bakal nglamar marang Atmajamu mau. Ingkang wigatine putramu ingkang aran Endang Loro Temon putra angkat mau bakal tak boyong marang negara Ngastina. Tak dhawuhake karo Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Koko Prabu. Iya. Atmaja kula Endang Loro Temon badhe dipun dhawuhaken kan Lesmana Mandra Kumara. Pancen bener mengkono. Mesakno Yayi. Nadan Lesmana kuwi anak ratu nanging kedunungan sial sebel. Uripe ora kedunungan bejo babar blas. Wis wola-wali Lesmana kuwi nggayuh sawijining putri. Ora ngomongake putra satriya, putri Brahmana, putri Nalindra, nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Mula wektu dina iki neng-nengono penangise anakmu Lesmana Mandra Kumara. Dina samengko pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana bakal mboyong Atmajamu Endang Loro Temon ingkang wigati bakal tak boyong marang negara ing Ngastina. Tak dhawuhake ran putra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu. Koko Prabu, menawi babakan menika kula namung jumurung ndederek, namung tumrap ingkang Rayi Ndarawati, tiyang nambut silaning akrami menika, tumrap kula mboten kok tiyang sepuhipun ingkang jodohaken dhateng lare menika. Nanging lare menika ingkang gadhahi jodho piyambak kanthi tetali raos tresna. Sabab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun Bale Wisma, tiyang bangun bebrayan menika menawi kula nuwun sewu mboten wonten talinipun tartamtu mangke wonten bebasan ana temanten sepasar bubar. Gusti tegese piye? Gegaranipun tiyang nambut saning akrami menika siji seneng, loro kenceng, kaping telune wilujeng, ekak pareng, kaping papate wilujeng menika gegaranipun tiyang ingkang nambut saning akrami. Sik lek mung urut mau rada kleru kuwi mau. Setunggal seneng, ya, angka loro kenceng, angka telu kepareng, angka papat wilujeng. Tegese piye kuwi? Seneng. Menika temanten kedah sami-sami tresnanipun sabab keplok menika mboten badhe mungel menawi namung asta setunggal. Tegesipun keplok kedah asta kalih. Temanten kakung lan temanten putri kedah sami-sami tresnanipun sabab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun Bale Wisma menika mangke menawi sampun dipun seksekaken wontening ulah agama saha tata hukum ing kaprajan tumuli sinebut garwa. Garwa menika kula nuwun sewu, rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan gegayuhan ingkang padha. Mula yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Menika sinebut garwa. Oh. Garwa kuwi rong pribadi wis dadi sak badan. Inggih mekaten. Loro-lorone duwe ancas sing urip
lan duwe niat urip bebarengan, mula abot padha dipikul, enteng padha dicangking. Kasinggihan mekaten. Wola Praguta kae jare iki garwa sing siji sigar sing siji dawa. Jebul ora kuwi, sanes menika kok Prabu. Sabanjure angka loro, angka kalih menika kenceng. Lah, sing kenceng apane? Ingkang kenceng tekadipun. Mergi tiyang mangun Bali Wisma menika menawi mboten kanthi tekad sebaya mukti sebaya mati, menika nggih mboten badhe prayogi kedadosanipun. Sabab menawi kanthi gegaran tekad sebaya mukti sebaya mati menika bungah susah bejo cilaka sugih miskin menika dipun raosaken sesarengan. Yo, bener. Sabanjure ingkang kaping 3 kepareng. Kepareng menika tegesipun njodokaken pinanganten menika mboten kok njodokaken awakipun piyambak nanging ugi njodokaken mara sepuh utawi tiyang sepuh tangga tepalih mitra kawruh sanak kadang sanesipun menika kedah sedaya kepareng menawi tetela mekaten badhe kathah pandonga saking sanak kadang mitra kawruh Mudha-Werda ingkang dayani anggenipun gesang bebrayan menika kala wau nir ing sambikala. Bener. Sabanjure ingkang pungkasan Wilujeng menika kula nuwun sewu mboten ketang namung sarwi ringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak dipun seksekaken ugi kaliyan tangga tepalih kiwa tengenipun Koko Prabu. Wah, lah malah cocok ngono kok. Ning tumrap aku perkara seneng kenceng kepareng lan wilujeng ki mau anut marang lumaku ning dina. Tegesipun menapa? Siadi mesti tau ngerti. Wong sing ora seneng mongko kebacut dadi manten. Kuwi suwe-suwe ya seneng merga ana salokaning para sepuh ingkang nyebutake wong ki nek srawung saya suwe saya bakal ketukulan rasa tresna. Mula nadyan tanpa nganggo rasa tresna antaraning Lesmana karo si loro temon mau mesti saya suwe bakal ketukulan rasa tresna. Mekaten Koko Prabu. Nanging nuwun sewu, tumrap kula tresna menika mboten saking panggulawentahing tiyang. Lho, dudu panggulawentahing wong piye? Menika sanes panggulawentahing kamanungsan. Nanging tresna menika panggulawentahing Hyang Mahanasa tegesipun wonten ingkang nyebataken tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun kajengaken lan menika mboten saged dipun tolak. Menika kodratipun Hyang Mahanasa. Nadyan srawung pinten-pinten taun ugi kathah ingkang mboten ketukulan rasa tresna malah suwalikipun malah kadidene sederek tunggal yayah rina. Wah. Ngono ya Kresna inggih. Mila sakmangke menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ngersakaken anak kula Endang Lara Temon menika badhe kaboyong wonten negaring Stina. Koko Prabu, mboten nama kula badhe andhawa keparang paduka. Nanging kula nuwun sewu, paringana wekdal ing rayi Ndarawati supados nanting dhateng anak kula. Menawi anak kula kersa lados dhateng pun Lesmana Mandrakumara kula semanggaken. Nanging menawi mboten kula nuwun sewu, mboten ana teges kula andhawa keparang paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu. Sigra-sigra yen permana kanca sigra rakinawang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang Katri kumulung mangrembak Katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakura Kurdakura reka giri-giri Tidem madaning Pasewakan negaring Ndarawati. Nalika semanten nata ing Ndarawati paring pangandikan tirambi ingkang rakana ing Mandura. Parandene pungkasaning Rembag ndadosaken tintrim madaning Pasewakan negaring Ndarawati. Datan wonten ingkang sami anyabawa nadyan gegodhongan teneng ngobah samirana datan lumampah. Nadyan nata ing Mandura Prabu Baladewa meger-meger datan mobah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Tan kantun nata Ndarawati nglenggahi kanyut nangka wadu kanyut ujane ganten wadu jare makecok nang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping murika sebapunamu apa to kang dadi darunane ora ana macan rangking Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung utusan saking Karang Kadempel nenggih putra putranipun Kula Semar Badranaya
Ki Lurah Petruk Kanthong boleh nganti Ki Lurah Bagong menggah datul ya karya geger kang samya muninga kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan. Mendalon tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lho la iya. Lah iki ning apa Petruk sore-sore sowan ana negara Ndrawati iki wigatine apa Kresna? Dimbalana. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Ndrawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalana apa wigatine? Mbok menawa perlu ing bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Koko Prabu lenggah prayogi. Ya. Petruk padha kanthi harja sak praptamu ning negara Ndrawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladone dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatak ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten jenengatanipun kula menika namung batur. Iya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong iki ora beda karo nggone dhewe ya, Tru. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton ya ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe.
Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe wis ora bakal padha. Timbali sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Bagong dalem padha kanthi Rarja sapraptamu. Tansah pinawinganing kawidadan ing Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumengkeming pangabekti kula konjuk sinuwun. Ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggunmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petruk kantong bolong padha Rarja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ponokan Bagong Madhararja sapraptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawondasaken jimat paripe. Wah, kowe kami sosolan lambene ra. Petruk kantong bolong padha Rarja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa prayogakna. Nun inggih Bagong. Nun padha kanthi Rarja sapraptamu. Pinawinganing kawidadan ing Sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayaning pasantosan. Petruk Raharja Petruk. Ndorapati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjung Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong Padhararja Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng Den. Ya Bagong suwi ra ning nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya. Pun panen apa? Wis. Napa? Tela. Wah, cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ya ora sanesu. Kuwi ora. Dipun sekecakaken nggih Ndara Udawa. Lho, kuwale. Oh, nggih, Sing. Disekecake Bagong. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apurenta ambo bilih wonten tepat kula anggen kula munjatung sapa paduka sanata. Ora dadi ngopo-opo ana kawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan Sirapana kawan sowan ning Project Ndrawati. Ngeten sinuwun. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petruk? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming 3. Lho, anake bapakmu ora ming 3. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat. Nggih. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki mah do ceng-cengengesan ora. Padake Semar ki ora salat apa? Semar ki salat. 5 wektu malahan. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau dinggoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali Gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundhangi kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kleyang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasuk mlaku terus ngiyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak, disekseki karo tangga teparo, pun dundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran.
Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa ya arep melu gara-gara? Mboten. Mboten melu niku. Wong biyaine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan, persis plek niku tenan. Ha kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakangane Bandam Sesi Bagong kaya rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali Bakon kaya di anak tirikan. Sing dilela-lela ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk, nggih. Lah terus ditanting karo Bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki engko nek bapakmu nganti lara, mongko kembange wong lara ki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun engko Net, gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki, nggih niku, Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe, nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok, Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Ndarawati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to? Ha wong mengkere kok arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone cepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek Senet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku Putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti Sindari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kanthong Bolong." Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kanthong Bolong ora. Ha saorane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni. Lah nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa. Napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang Anusenyen Endang Lara Temon. Petro dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat? Iya, Petro. Napa leres asmane Endang Lara Temon? Iya. Asmane Endang Lara Temon, jenenge Endang Lara Temon, lek kowe entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kang Sen karo Semar. Ora, Petro, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Lara Temon. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Lara Temon. Mila kula angebon-bonen jangan Jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis.
Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan ta Kang. Heeh. Nggawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi ruba, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakangne kok kaya ngono. Sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pet nggih. Petruk dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge kowe sowan iki mau, Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih, kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Merga Sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjeke anakku Endang Loro Temon bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara, Petruk. Endang Loro Temon didhawuhi oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petruk. Oh, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Loro Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Loro Temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Loro Temon. Heeh. Wigatine dawuhi karo Ndara Lesmana. Ning Ngastina? Heeh. Kapan kuwi? Gong, awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Loro Temon. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Loro Temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus, ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok, anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya. Aku ngopo? Aku ngomong tok, aku MC e. Wo. Pranata cara padake lho Mas. Pranata cara, lek ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara bareng ya tok saut ya ngapa. Kepareng matur Sinuwun.